Allah Subhanahu wa taala bikin pertolongan kita sedoyo wonten ing dalu menika saged dipunmatur. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa ala alihi wa sahbihi. Kunis tangai awara kelawan Mekah hawa hawa kang dur angkara senajan setan kentayangan tansah gawe rupeda hingga pupu sing jaman hametak ingsun